Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat ngaji, semangat insyaallah ahli swarga. Jaja besti nih kabeh iki. Ya Allah, sing tukang jamaah ya insyaallah rawuh nggih. Tukang sedekah rawuh, tukang dolan ya rawuh. Alhamdulillah. Sing tukang rasani tanggane rawuh. Nggih. Sing pundi? Sing mau melu jawab. Nggih wis. Lagu khususan nggih tukang rasan iki. Enggak sing saged sing apal nderek nyanyi sing seru. Ben sing tukang maido, tukang rasan dipun paringi kesadaran. Allahumma. Halo Mak ya, bestiku. Mbah Mak. Aduh. Sing pengen nderek naik panggung boleh. Ya. Senengane rasan iku balane setan, wanine ning mburi ora wani ning ngarepan. Rasane taboe sik winang aku ngerti nek sampeyan bisa. Seneng golek kesalahan wis kaya wasit bal-balan, dasar otakmu kuwi kaya banyu pacaran. Wayah konco susah kowe mesti sumringah, nyawang konco seneng kowe mesti gemrane, mending kowe anteng mbok wis rasa apa? Itu enggak bahaya kan? Kita gue sing ngambil julid jerit pamite ngopi pesene es teh dadi piyayi, mbok aja tumeh mangane pecel lawuh das pitik aja nganti kesel dadi wong ngacung jasa pengalaman. Ibu-ibu ngacung cantik-cantik lho, ibu-ibu sik kakung-kakung ganteng-ganteng insyaallah. Dumateng Bapak Camat, ugi sedaya pejabat ingkang rawuh dinten menika ingkang kula hormati. Bapak Kepala Desa saha sedaya stafipun ingkang kula hormati, panjenengan sedaya hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, mboten kesupen para Bapak Ibu nyuwun perhatianipun niki wonten grup rebana sing pangkate ngungkuli jenderal. Pak niki pangkate ngungkuli jenderal niki, Pak. Ngungkuli jenderal bintangnya ming 4. Obat masuk angin lho bintangnya ming 7, iki bintangnya 9. Tepuk tangan kangge grup rebana lintang 9. Mulane ganteng-ganteng bercahaya bintangnya memang 9. Masyaallah. Panjenengan sedaya Bapak Ibu kula dongaaken panjenengan sedaya dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah para besti-besti ning kula, bolo-bolone kula ingkang kula cintai dari lubuk hati yang paling dalam. Kaula dherekaken nyinggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Sing maca tahmite semangat tak dongake tikel-tikel nikmati. Pramila monggo kaula dherekaken nyinggahaken raos syukur. Bikauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Doa lebar-lebar mesake bojo mana ngoten iki mboten sapanjang kali lebar dibuka kesuwen ndak masuk angin nggih. Pokok kula pun ngajak sedaya ingkang rawuh wonten mriki perkenalan dulu ya Kang Roki. Assalamualaikum dulu. Genteni mau ilmu hasanah nggak boleh ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan dulu Kang. Namanya Mas Roki bin, boleh dipanggil Cak Roki. Loh niki multi talent niki. Niki bestine kula niki mulang ngaji ya iso, nutuk terbang ya iso, ngentekke dhuwit iso ora? Oh saged
ajar ini. Ya Allah. Nggih. Ayo Kang Rocky menurut sampean wong sing bejo iki sing kepiye? Sik do menang sik ben sedek mikir kok sakit. Ya saya ingkang bejo terus pundi. Ya bejo dunia akhirat to ya. Mendapatkan hatinya. Cari Kang Rocky bejo iki mendapatkan hatinya. Ya piye Kang? Sik ki mau dadak ngrojot barang ki lho Kang saiki kan. Sakit. Apa ya Kang Rocky? Bejo niku sing pripun? Mas Rocky bin. Tak tinggal milik sik padune. Jadi kalau sewu, yo tiang ingkang bejo dunia akhirat, inggih ingkang sedekah. Ingkang Terus apa meneh? Hadiahnya jangan hadiah apa? Donga apa duit? Derek. Ya, Mbak Isah